Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbalan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Gusti Yesus anggenipun makarya menika sansaya viral, sansaya populer, lan kathah tiyang ingkang madosi Gusti amargi menapa ingkang dipun tindakaken dening Gusti menika dados jawaban tumrap menapa ingkang dipun betahaken dening masyarakat rikala semanten. Gusti Yesus asung bagas kasarasan dumateng tiang-tiang sing gerah. Gusti Yesus ugi ngluwari tiang-tiang saking sedaya belengguning setan lan roh-roh awon. Gusti ugi paring sabda lan nuntun lumantar pangandika-pangandika dalem dumateng tiang kathah anggenipun nggayuh kawilujenganing gesang wonten ing alam donya nuju kratoning swarga. Popularitas dalem Gusti boten merga namung menapa sing dikotbahke, ning ugi menapa sing dipun tindakaken Gusti pakaryan-pakaryan dalem. Menika tentu penting awit kadangkala ing jaman sakmenika anggenipun kula panjenengan viral namung merga omongane awake dhewe, merga khotbah sing lucu. Yen ngendikan kuwi agawi seneng ning ora ana wohe sing cetha. Kadangkala wonten ing media-media sosial kathah banget cerita-cerita lucu, humoris merga ya mbok menawa kanggo njawab kabutuhane awake dhewe sing stres. Ana ing pakaryan, stres, sibuk, ana ing lampahing gesang saben dinten. Mbok menawi tumraping tiang-tiang jaman menika ngono kuwi wis cukup. Ning lumantar Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah ora mung cukup omongane sing lucu, sing gawe bungah, sing iso gawe guyu, ning sing langkung penting menika pakaryan-pakaryan sing asung jawaban tumraping kabetan tiang ing jaman menika. Mila Gusti Yesus ingkang sampun viral, ingkang sampun populer lan kathah tiyang sing madosi Gusti merga nembe ngalami sesangganing gesang, Gusti betahaken partisipasi murid-murid dalem. Yen Gusti dhewe tentu nanggapi menapa ingkang dados kabetaning tiyang kathah mesti ya rekoso. Mila yen awake dhewe nyuwun ing ngarsa dalem Gusti ya rasah okeh-okeh. Nek wong sak donya kabeh nyuwun marang Gusti, bayangke piye Gusti le arep nyembadani siji mbaka siji. Mila Gusti tinarbuka dumateng partisipasi murid-murid dalem wonten ing pakaryan-pakaryan dalem. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 9 ayat 3 kalih ngantos dumugi 3 8. Nalika samono ana wong bisu keranjingan setan sing disowanake ing ngarsane Gusti Yesus.
Sawise setane katundung metu, si bisu bisa omong. Wong-wong padha eram lan alok. Ana ing Israel durung tau kelakon sing kaya mangkono iku. Nanging wong-wong Parisi padha kandha, ratuning setan sing aweh panguwasa nundung setan kaya mangkono. Dene Gusti Yesus mider-mider ana ing kutha-kutha lan padukuhan-padukuhan sarta memulang ana ing sinagoga-sinagoga lan martosake kabar kabungahan bab kratoning Allah karo marasake saking lelara lan memala. Bareng priksa wong sak pirang-pirang, Gusti ngraos welas awit padha lesu sayah kaya wedhus tanpa pangon. Gusti nuli ngandika marang para murid, panenane mono akeh nanging sing derep mung sethithik. Mulane padha nyuwuna marang sing kagungan panenan supaya ngutus wong derep sing luwih akeh. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus marasake tiyang sing bisu, lajeng Gusti nggih mider-mider wonten ing kitha-kitha lan padukuhan-padukuhan. Menika saged dados gambaran bilih anggenipun Gusti makarya boten namung ing setunggal papan, ning ya neng ngendi papan ndelajah tanah Yahudi. Gusti ngersakake sansaya kathah tiyang sing saged nampi kratoning Allah lan ngraosaken kasaenaning Allah lumantar panjenengane kanthi piwulang lan pakaryan. Menika tentu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami jejering paguyuban murid-murid dalem Gusti ing jaman menika. Kados pundi jejering pasaman suci awake dhewe nggih ndelajah jaman, ndelajah papan kangge martosaken kratoning Allah lan mujudaken kasaenaning Allah wonten ing gesang sesarengan. Gusti ingkang mriksani kathah tiyang menika kados mendo tanpa pangon sing padha lesu sayah. Gusti ngajak para murid dalem supados nyuwun marang sing kagungan panenan ngutus luwih akeh wong sing derep. Menika naminipun timbalan. Jaman rumiyin mangsane tandur utawi derep sing duwe sawah menika duwe wewenang kanggo milih sapa sing tandur sapa sing derep. Anggenipun milih mbok menawi namung jawilan pasarep ning pasar petuk tanggane terus ngendika, "Yu, sesuk tanggal semene tandur ning nggonku ya," utawa "Yu, sesuk Rebo Legi derep ning nggonku." Ngoten niku model jaman rumiyin saderenge wonten teknologi wis nganggo alat anggone derep. Mila Gusti Yesus ngersakake para murid dalem nyuwun dumateng sing kagungan panenan supados ngutus wong derep sing luwih akeh. Merga apa panenane wakeh lan yen akeh sing derep tentu anggenipun makarya langkung efektif. Wektune ya sansaya cepet, sing derep ya akeh, dadi terus menapa sing kudu dipanen cepet le kepanen, ora murak utawa mengko malah dogogrok. Menika dados gambaran bilih pakaryan dalem Gusti mbetahaken tiang-tiang sing purun ngayahi timbalan. Allah menika sing kagungan panenan. Gusti Yesus tansah tinarbuka ngajak para murid lan sinten kemawon terlibat bersinergi sesarengan wonten ing pakaryan-pakaryan mujudaken kasaenan lan kawilujengan. Mila kula panjenengan sami jejering tiang Katolik murid-murid dalem Gusti aja ngasih wegah utawa emoh partisipasi ing pakaryan dalem Gusti. Mirungganipun nggih wonten ing kepengurusan gerejawi menapa dene ing masyarakat. Menika dados timbalan suci awake dhewe
ambil bagian wonten ing pakaryan dalem Gusti, ngopeni mendo-mendo dalem sing kraos lesu sayah. Pancen naminipun leladosan ngopeni ngrawat mendo-mendo dalem ora gampang. Butuh ati sing jembar, butuh wektu sing akeh, butuh pemikiran sing wicaksana lan sapanunggalane. Ning kula panjenengan kedah yakin timbalan menika estu dados sumbering berkah sing kathah tumraping kula panjenengan sami. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.